Anggonmu duweni rasa tresna lawan pun kakang. Kalamun mengko wis ana wektu kang lodang. Anggonku ana sambungan tresna lawan sliramu. Bakal ndang agi-agi diresmekake Diaji. Resmekaken Mas. Mugi wae wonten dina kang respati manis. Kula kalian panjenengan bisa kelawan dados temanten kaliyan. Diajeng Pramu. Mongko iki dina wong tuamu ya wa angga reksa
tinimbalan ana ngersani Kanjeng Rama tumapak ning Kabupaten Kertosana. Mbok menawa wae ngrembug babakan anggonku ana sambungan tresna lawan kowe Dyatresna. Saiki karinengga rawuhe Wopatih Anggareksa kepiye kabar pusanane? Nek pangerane aku sumangga. Monggo panjenengan boten gadhahi kalepatan nek kenging menapa panjenengan pun Awel kula sampun sumangkean. Kumawani nyarupe anggen panjenengan mirunggan kalian anak kula. Oh, nanggung perkawis menika malah kaporo rumaos remen saged salebetipun manah sak sampunipun panjenengan kersa rawuh wonten salebetipun taman jalaran kula kepengin selak dan agi-agi pireng anggenipun panjenengan katemben kondur suman saking Kertosana wonten nggih panjenengan kula badhe atur kabar neng saderengipun kula matur penggalihipun dipun tata langkung riyin kantos nggih wekdal menika Kabupaten Kertosana bedah lajeng sinten pawanganipun ingkang sampun umuman bedah Praja Kertosana. Mboten wonten sanes adipati saking Jombang. Lajeng kados pundi kawujian yang sepuh kula kekalih. Nggih. Ingkang Rama lan Ibu wekdal menika dipun lebetaken wonten ing salebetipun pakunjaran. Malah ingkang dadosaken penggalian ingkang kandhang Pangeran Purnama wekdal menika pejah dipun hukum galipun. Menapa ingkang dados sabda pangandikan panjenengan kala wau saged kula Kula boten badhe cidra upaya nggih saestu Anggareksa menawi to leres wedal sakmenika Kabupaten Kertosana bubuh kadang kula pejah kaukum garpu pramila kanthi menika sawetawis kula badhe pepitungan kaliyan paman kalian paman Pilorojo. Kula boten pengen kecalan panjenengan. Menawi panjenengan ngarabosa perang ngadepi Pilorojo kula kuwatos. Kula kuwatos sanget awit Pilorojo wedal ari menika dipun ayomi kalian dewanipun. Anggareksa. Menapa kula namung badhe cekap mandhel kemawon. Mongko wonten kahanan ingkang kados mekaten. Nggih. Bela dumateng sedanipun tiyang sepuh monggo ning kula aturi ginakaken
cara ingkang sae. Lajeng kanthi margi menapa ing mangkinipun kula saged aduhaken kaliyan Pilorwaja. Wonten serana. Pilorwaja wedal menika mujudaken hardane nepsu. Sasampunipun mejahi ingkang nandhang Kanjeng Pangeran Purnama malah badhe ngembet dumateng kulawarga ing kematian mriki. Ngembet kados pundi ingkang panjenengan kersakaken? Calon garwa panjenengan maaf badhe dipun suwun badhe dipun pundhut pinangka garwa pangeran. Angga Reksa. Menapa panjenengan boten ngendika bilih pramuni calon garwa kula? Sampun. Kula nggih sampun prasaja. Nek boten mendhododya menawi to anak kula boten kula kulungaken kula badhe dipun pejahi. Lajeng kados pundi menawi wonten kahanan ingkang kados kabeh? Nenten nggih. Nenten. Sawetawis ari panjenengan lan anak kula aturi rangkap saking dalem kepatihan. Angga Reksa. Menawi kula nilaraken dalem kepatihan, lajeng kados pundi ing mangkinipun kawilujengan panjenengan? Sampun mutosaken dhateng kula awit kula sepuh. Pilorwaja boten badhe mentala awit kula nggih. Pramuni. Saiki gumantung lawan sliramu. Yen to pancen kowe tegel lawan wong tuwa, iki dina padha bareng-bareng ninggalake dalem kepatihan. Nek yen to kowe ora tegel, ora tega lawan wong tuwamu, ayo padha diadepi bareng-bareng. Pilorwaja yo. Lajeng kados pundi kalian Ora semarang kowe. Aja nganti kowe kembet perkara iki. Kowe lakah bangsa kowe kepatihan. Sarige kawan canggaruan. kados Ya. mekaten. Pramuni. Yen pancen kaya ngono ayo ingkang atos-atos. Pramuni Bapak. Pripun putrane pripun Pramuni? Aku yo ngaturi sabar ketiwasan karo ayo Jambrak. Sabar ketiwasan. Ya, Sabare sabar tumeba marang kowe. ketiwasane. Ibu marang aku. Lah terus piye? Awet anakku minggat sing tanpa pepoyan. Pramuni minggat. Kerin. Ngoten niku nggih sampeyan percaya. Ampun percaya. Ayo Jambrak. Niki cedha ngapusi. Ora aja nglicipi barang sing papat. Boten minggat. Nanging diinggat. Peluk. Le. Saestu Kanjeng. Diinggat to. Bila mboten Putrane boten entuk sampean mundhut garwa. anakmu Pramuni minggat apa kok inggat? Minggat piyambak. Oh, omong sing cetha. Wah, iku jane nemen gadah mantu panjenengan. Anak kula Jambrak. Aku Diinggat to. minggat apa minggat? Minggat piyambak. Minggat Mumpung durung atuh. Oh ya. Monggo. Wis mati kan. Yai Pranala. Jane kowe iki tambuh apa pancen namung
jane ngerti yo pancene cocok ora ngerti ya. Nyuwun sewu Kang Mas, monggo pidadosan menapa? Yen to pancen ora ngerti bakal tak wene ngerti. Yen to wektu dina iki Kertasana brubuh kan. Kertasana. Lajeng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Iki dina dipapanake ana sajroning pakunjaran. Sing dadi pinggeting adikku. Kadangmu Yayi Purnama pati dihukum gantung. Yayi Purnama. Kabeh mau tumindak Pelor Waja ben dijombani tumenggung Haryo Jlamprang. Iya. Anton golek iki. Dadi wong. Hai, Aku goleki cewekku. sapa cewekmu? Iku. Iki. Halo. Wih, Halo, guys. lho. Apa Kak Ges? Ojo nglaling-lali. Apa? Karo pacare kok nglaling-lali. Sing doyan rupane kaya ngono kuwi iki sapa? Lho. Lah rupamu karo Kak Krisnan kuwi bagus karo Kak Krisnan kuwi kok aku seneng karo kuwi. Kanggo apa? Lho aku iki mbok sono iki. Lho, Iya mesti kaya Lele jauh. ya. Lho ngene mbok sono ngene iki. Ada apanya? Bagus di. Nek ngene iki lho, ning kene iki darah pirang-pirang cah nom-nom iki sing apik-apik ngene iki. Terus Wis golek ngene iki, 7 kecamatan urung karuan ana. belas terus Lho barang antik e. lah iya mergo pras duke kuwi wis digusur wis ora ngetokno. Sing model ngono kuwi. Lah kok malah kaya puteran mixer. Ngomong amun nyelekit cok. Karane wong puteran mixer. Ya tak untir. puteran mixer ki sing mendel Lah cilik-cilik kae. iya. Dikira ya persis kaya ngene iki kok iso. Lah kowe kaya apa? Lho sawan. Rayem kaya pelek resing iku apa? Lho peceng isan. Hat, Guys, Apa? iki ya pramune iku. bener. Ayo. Dari iki Markus karo Kak Krisnan kok arep bocah ning ndi? Pulang kampung. Pulang kamar. Tak kandhani. Kowe iki arep dipundhut karo juragan Pelor Waja. Ora Krisne iki Kak Krisnan Iki dhewe. menungsan ya. Niki calon bojone dibulai. Kae pramune. Kene iki. Bener pancen iki pramuni katresnan. Lah kowe kok melok ning kene kowe apa niku? Aku Pranowo. Sok Kertasana. Kanjeng Rama Kanjeng Ibu papan kene pakunjaran. Mbok luwari apa ora? Wedi karo aku. Kowe iki ditekon di Jlamprang. Lagi metu ngamuk upom. Kene sing Sing metu kesel ora ngamuk. Ada tak hukum nek ora. Sugrono. Urusan apa? Tak jaluk pitunganmu karo iki lho. Raden Pranowo. Maju ya. Lino jalukan iku. Lho, sisan gawe sing ngadepi dudu Jlamprang. Mungsuhmu Pelor Waja. Pramun sisan tak jaluk. Paman Pelor Waja. Nek ngono cetha sampeyan iki menungso sing ora kena diajeni. Mongko cetha pramuni katresnanku talon karma. Kena sampeyan njaluk pramuni. Nek ngono pitukune apa? Waton wis gemblundung sing Pengen jajal karo Pelor Waja. Nah, Jon. Ayo,
tangane ngawe-awe kanthi swara lamungan. Aku percaya kanggo nyelametake uripku aku kudu temeka ring Kadipaten Lamongan. Yen aku isih nganggo penganggon kaya ngene kok gampang nggon utarane. Aku bakal macak Sudra, aku bakal nganggo jeneng Raden Pranala. Jumbuhke nggonku bakal nulono, aku bakal nganggo jeneng Jaka Lono. Temeka ring Kadipaten Lamongan.